Awene kelungguhan, butuh dhuwit pira wae mesti tak wujude. Cekak cukupe tak mulyake ning Ngastina. Pertama omong-omong iki jane apik lho ni. Ning bareng mburi kowe ngancam ngincim arep ngrata padha bumi wilayah Karang Kadempel kene arep mateni karo Bapak Semar. Karepmu iki piye arep mateni bapakku? Apa kira-kira anake lanang ra mbelani napa piye? Lah wis ngene iki rumangsamu aku njur wedi karo dapurmu. Pak kowe rene nggawa kuwi sing jenenge Kartomarma, nggawa para Kurawa. Ora bakal gigrek mulku Salama. Lakon kuwi yektine mung nyakra manggilingan anut lakuning jaman. Jaman iku yektine diperang dadi papat, ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga, sing pungkasan ya kuwi jaman wesi. Ingkang sepisan ya kuwi jaman emas, iku anane mung tentrem lan rahayu, racake sipate menungso isih tulus lan suci durung kalepetan kamurkan lan dedosan. Mula anane amung bagya lan mulya. Kuwi jaman emas. Lah, sakwise jaman emas banjur ngancik jaman perak. Kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyanta mung sithik wiwit ana. Lah sakwise jaman perak banjur ngancik jaman tembaga. Ing jaman tembaga antarane kautaman lan kamurkan kuwi timbang bobote sing tegese neng endi ana kautaman ya mesti barengi karo tukule kamurkan. Dene sing pungkasan ya kuwi jaman wesi. Kautaman wis kagiles dening kanepson lan kamurkane menungsa ingkang padha ngaku mengiran karo Gusti ning sejatine iku mung dienggo kudung lan dienggo amping-amping karo sing jenenge derajat pangkat. Ngaten Kyai. Iya. Nah, nanging gandeng lakune jaman papat kuwi mau nyakra manggilingan kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali meneh ning jaman emas ingkang kebak karahayon. Nadyan lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mung gumantung menungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lakone menungsa yen menungsa dhewe ora gelem gumregah anggene kepengin ngowahi nasibe lan tumindake dhewe. Hewadene suwe lan orane lakune jaman papat mau ditemtokake dening menungsa kari menungsane gelem jagat iki rahayu apa pancen pengen donya iki dijak rusak-rusakan. Sing gunggung kumpule lakune jaman mau yen diringkes dadi sedina sewengi, tegese yen bengi ku kahanane saya peteng lan saya ndedet, mesti wanci awan enggal tumeka satemah dadi padang tetrawangan ingkang kebak kamulyan. Yen dina iki ndok anggap jaman wesi utawa jaman peteng, ayo ndonga bebarengan supaya padange ndang jumedhul. Bremara reh mangus mumyung hambrang kadhi karunaning kaswase aneng marga mamalakung Prisang konto wastrat mojo leng-leng laluhan ayan tarikane satriya luwih kang mardi mring kautaman tegat mring
Kyai Semar Badranaya aja ndadekake gagap gugup lan guragapaning rasamu. Aku Patih Ngastina saka Plasa Jenar, Patih Sengkuni ingkang prapta ning Karang Kadempel kene, Kyai. Sarawuh ndika Raden Patih Harya Sengkuni kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Raden Patih. Iya Semar ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana. Kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kawula nuwun sewu Raden Patih Harya Sengkuni kula ingkang abdi punala wigareng ngaturaken sumungkeming pangabekti mawan tuwan-tuwa kunjuk. Iya Cakrawangsa ndak tampa gawe bombonging pikir nanging kula mundi tinampi tangan kula kalih mugi andadosaken jimat paripih. Mboten langkung kula pun Petruk kantong bolong ugi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk Raden Patih. Iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana. Inggih kapundi wonten pucaking weni mugi andadosaken hayu-hayu lan rahayu. Gong, nun. Giliramu nyawa madang ya lho mbagekne genah wis urut ngono lho kok kakekne Semar Mas Gareng Petruk terus kowe saiki sing genti sembah marang ingkang kepareng rawuh sing teka sapa wis genah no Raden Patih Harya Sengkuni terus aku mau perintah ngopo sungkem karo panjenengane nyembah karo Raden Patih Harya Sengkuni. Eman-eman cangkemku, eman-eman tanganku, Tru. Dek ngono tembungmu. Aku wis apal, aku wis niteni wis marambah makaping-kaping. Angger ngendi nggon ngendi papan kok ketekan Sengkuni iki engko ora tentrem wis to, tak jamin wis to. Mongko ki mau wiwit tekane Anoman kahanane lak adem ayem tentrem jenjem permanem. Ning titenono angger Sengkuni jedul. Iki engko mesti ora bakal tentrem, mesti kesruh, mesti ruwet, mesti ribet iki kok mesti. Aku niteni bolak-balik, niteni marambah makaping-kaping. Ngendi nggon ngendi papan, ora Ngastina, ora Ngamarta, ora Karang Kadempel, yen perlu kepoh pisan. Lek enek Sengkunine ora bakal rukun, wis to. Kuwi tenan. Mulai eman-eman tinimbangane aku mengko getun keduwung tembe mburine mbagekke utawa nyembah karo Sengkuni aku ora sudi mbagekke. Titenono, lek Sengkuni teko kene nganti iso gawe tentreme swasana, aku tak nyembah karo dlamakamu. Kuwi tenan kuwi. Wani totoan wani yang sapal watake Sengkuni jenenge Sengkuni lek diwaleki niku seng. Nambune kaya entut birut kuwi engko mesti. Kosek aja do gojek dhewe. Nuwun sewu Raden Patih. Kepareng rawuh wonten ing rompok kula mriki wonten wigatos menapa kalilan kula nyuwun katerangan. Nah, ngene Semar. Yektine anggenku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening sesembahanku ya kuwi Sinuwun Prabu Ngastina, angger anak Prabu Duryudana. Sepisan rumangsa prihatin nyawang kahanane Kyai Semar sak anak-anake. Ing atase panjenenganmu ki gedhe labuh labete marang para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung Pandhawa ki sing momong ya Panakawan. Biyen Pandhawa rekoso Panakawan ya melu rekoso ning ya gene bareng ripalungguhan iki Pandhawa wis mulya ning parandene Panakawan tetep uripe rekoso. Lah aku rumangsa prihatin, aku rumangsa welas, aku rumangsa mesake karo kahananmu.
Mula ripalungguhan iki keparengi angger anak Prabu Duryudana Kiai Semar sak putra-putrane bakal ndak derekake, bakal ndak boyong marang negara Ngastina. Sisan gawe. Gandeng wis marambah makaping-kaping para Pandhawa iki tansah antuk nugraha saka Gusti ingkang awujud wahyu apa wae, ora ketang sepisan Kurawa ki ya kepengin anggayuh utawa anggaduh wahyu. Ripe tansah cecaketan karo Kiai Semar Badranaya. Mula ripalungguhan iki panjenenganmu ayo tak boyong marang negara Ngastina, tuturana para Kurawa, tuduhna marang dalan sing bener, warana piye cacakane ngibadah sing leres, pamriye men para Kurawa bisa antuk kanugrahan ingkang sinebut wahyu Purbakayun. Ayo ripalungguhan iki tak kanthi marang Ngastina, Kiai. Bakale kowe dimulyake ana negara Ngastina. Apa wae sing ndok butuhake mesti bakal dicukupi. Yen perlu pengin derajat pangkat apa mesti diwujuti. Bondo donya ngaranana pirang triliun bakale mesti diaturi panjenenganmu kuwi. Manuta ya Kiai Semar pisan jiki panjalukku marang panjenenganmu. Ewadene kok nganti panjenenganmu ora kersa tak derekake marang negara Ngastina. Aku teka ning Klampis Ireng wis diparingi Purbawasesa. Yen nganti Kiai Semar mbeguguk Ngutawaton Gajah Lar Singa Barong ora gelem tak kanthi marang Praja Ngastina, nuwun sewu, ora kok meden-medeni, ora nganti kenthong subuh mbok menawa desamu kene bakal rata padha bumi. Rodo montat lirke netap Dukayayah sinipi dojo bang mawing wengis Netra kocak ngundaran diridep nyomang ngolo cokro Dados menawi kula mboten purun kaboyong wonten negari Ngastina, papanmu kene nuwun sewu kepeksa bakal ndak ora arik. Yen perlu Sengkuni tega mentala mateni karo Semar Badranaya. Lak-lak lereng saking alis. Tresang maweh gandrung sabarang kadulu. Semangkahan grus-grus sumbar lindu getar bumi kunjing kumaluduk guntur ke atup mengko dhisik sakjroning aku rembukan kepenak karo Semar Badranaya. Lah kok ngerti-ngerti iki anake ragil yen ra kleru Bagong. Maju lungguhmu menteleng mripatmu kaya bandeng. Apa sing ndok karepake Bagong? Nalika ngarep iki aku wis rasan-rasan karo sing jenenge kakangku Pedruk kuwi. Ngendi nggon ngendi papan anggere ketekan Sengkuni, dadine Giduh, dadine Kesro. Ning nyatane piye? Tenan ta iki? Hah? Temenanan kowe ngancam ngincim karo Bapak Semar, ngancam ngincim karo desaku. Ning ngarep tembomu kaya manis-manis kaya enak-enak dipangan. Kowe mar tak boyong ning negara Ngastina bakal tak mulyakake, tak wenehi derajat pangkat, tak wenehi kelungguhan. Butuh dhuwit pira wae mesti tak wujuti. Cekak cukupe tak mulyakake ning Ngastina. Pertama omong-omong iki jane apik lho ni. Hah? Ning bareng mburi kowe ngancam ngincim arep ngrata padha bumi wilayah Karang Kadempel kene arep mateni karo Bapak Semar. Karepmu iki piye arep mateni bapakku? Apa kira-kira anake lanang ra mbelani apa piye? Hah? Lah wis ngene iki rumangsamu aku njur wedi karo dapurmu. Pak kowe rene nggawa kuwi sing jenenge Kartomarma, nggawa para Kurawa, ora bakal gigrek Wulku Salamba. Hah? Yen perlu mati bakal tak wujuti. Kowe tek kendel tek wani mati. Wani mati wae. Kok tinimbang ning omah ya dioyak-oyak kredit tek. Hah?
modar mbok wis ngono. Sing cekak cukupe ngene iki. Gandeng yen kowe ora gelem lunga saka kene, kowe wis gawe kisruh gawe ping 7 ora lunga saka papan kene. Aku tegel tega mentel ndupak karo raimu wis. Wah, setan lagi. Karto marmo ratungi. Golek papan sing jembar. Kowe arep nyapa? Lho, kok arep nyapa piye? Bapak diancam diincim patine karo sing jenenge para Kurawa arep nyapa piye maksudmu? Ya mesti mbelani karo bapak. Aku ora trima ana wong menungsa sing murang tata karo bapak. Arep ngincim karo bapak, ngancam karo bapak. Dadi anak lanang mesti ora bakal nrimakake kaya ngono kuwi. Ning kowe wani wae. Wani ya wani ning kudu ngangge petung. Pangeran wis paring dawuh lumantar Weda Suci innallaha ma'asobirin. Ngerti artine? Ngerti cah pondok. Artine apa? Sekali merdeka tetep merdeka. Dengkelmu mlocot ya ora. Wong ki yen sabar dadi kekasihe pangeran. Ora sak kandhane aku sing ngerti aku mudeng kaya ngono kuwi. Ning kabeh iki kudu diitung. Musuhmu ki para Kurawa, musuhmu ki wong pirang-pirang. Yen kowe maju perang padha karo ula marani mungsuh duren. Padha karo sing jenenge wong gayuh marang pati, wong golek dalan bilahi. Paribasane kutuk marani susu. Sunduk. Lah iya disunduk, ndasmu pecah iki ora. Neng kene enek Anoman, awake dhewe ngopo menteng kelek kaya ngene iki. Awake dhewe mung masyarakat cilik, awake dhewe mung dadi ponokawan. Perkara perang iki dudu urusane awake dhewe, men Anoman kae sing makarti. Ora usah menteng kelek kaya ngono. Nedang kayuh ngakono sira Rama Ndaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wel katak kene Anoman kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kyai Semar tanpa lidah sinambung banyu tinalang mestine lak ya kowe bisa maca kelawan lelakon iki. Aku njaluk tulung marang kowe pengasih Hyang Agung tentremna karang kadempel undurna para sata Kurawa kae lan saka dharma kabecikamu sing ndok tandur ana ing desaku kene muga-muga bisa dadi kaca brenggala ingkang utama Anoman.
no, gue ingon-ingon. Maju. Oh. Hey. Ya. Ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Wis. Ah. Oh. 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 Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Hey. Yo. Ah. Ah. Oh. Yo. Hey. Ah. Yo. Ah. Mak gua mati dening tanku ya Anoman. Tadi ana wong Banjar Junut Dursasana. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Abro. Hey. Ah. Ah. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. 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 Hey. Ah. Oh. Ah. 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 Oh. Oh. Ya. Ah.
Hanoman malumpat sampun prateng witing naga sari mulat mangandhap katingal Anoman kula wonten timbalan ingkang adhawuh Kyai Semar banget panarimaku lan aku matur nuwun kelawan kowe lantaran saka kridamu satemah kuwawa ambirat marang perkara ingkang nimbrung ana ing Karang Kadempel kene. Nun inggih kula ingkang kedahipun ngaturaken panuwun dumateng Jengandika Kyai. Nalika kula bidhal saking Kendali Sada peteng dedet raos sing manah kula sakmangke sampun rumaos padhang tetrawangan maca dumateng lelampahan ingkang kababar ing alam padhang. Samangke daya-daya kula nyuwun pamit nggih Kyai. Duga-duga digawa ngati-ati aja nganti keri Anoman. Anakku kabeh becik kowe Gareng, Petruk lan Bagong. Wonten dawuh Bapak. Kula, Pak. Piye, Pak? Sakwise rubeda sumingkir saka Karang Kadempel yektine ana bab ingkang gumana musik sajroning batinku. Kowe tak kandhani. Ora suwe maneh Jawata ki bakal ngudhunake kanugrahan ingkang awujud wahyu ingkang aran ya kuwi Wahyu Purbakayun. Mongko adat sing wis lamun ana tandha-tandha kanugrahan tumurun kaya ngono kuwi momongamu para Pandhawa mligine satriya Madukara ndaram Arjuna mesti paribasan rindik sona ginitik anggene kepengin anggayuh wahyu kuwi mau. Ning yen ndak rasa yen ndak sawang ripalungguhan iki tik malah tiba kosok balen. Semune ndaramu Arjuna iki mung kendelan kewala. Babar pisan ora ana rasa ingkang greget lan gumregut sarta cancut kepingin gayuh kanugrahan mau. Beda karo Janaka jaman biyen. Ya mbok menawa ripalungguhan iki wis ngrasake kanikmatan, ngrasake kamulyan kawibawan. Jumeneng mongko dadi satriya ing Madukara merga mendem karo kahanan ingkang sarwa apik lan becik satemah dheweke lali karo Purwadaksina. Lah lajeng ingkang dipun kersakaken Bapak kados pundi kula cumadong dawuh. Kowe cah telu tak perintah mangkata ning Madukara. Pengen entuk wahyu Purbakayun apa ora? Yen pancen pengen entuk wahyu Purbakayun syarate kudu ikhlas lahir batin nyembah dlamakane sikile Semar. Nyat langening kalangwana klara pandamun cara dinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono menggerien to Pak mbok le ngendika ki cara gamelan nganggo laras diitung temenanan ditimbang temenanan. Apa ora iki ku padha karo sampeyan ki glandang carang saka pucuk satemah kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe. Ing atase Ndara Janaka ki dikurmati karo piyai sak jagat paribasane. Lah kok ndok perintah supaya nyembah dlamakane sikilmu ki karepmu piye? Sing dikersake bapak ki kepiye, Loro? Iki engko padha karo kowe makake anakmu telu iki ana ngarsane Ndara Janaka. Urung nganti aku rampung muni lamun to Ndara Janaka pengen entuk wahyu syarate kudu nyembah dlamakane Semar tan wurunga cah telu iki bakale mulih mung kari jeneng.
Mula kabeh iki dipetung Pak, aja waton jeplak ning ngendika kaya ngono kuwi. Kowe aja do mbantah. Kowe aja do maido. Yen daramu Janaka ngerti karo kekarepane Semar, mesti dheweke ora bakal duka, dheweke ora bakal muring. Yen pancen ngaku dadi anake Semar mara gage mangkat to. Yen ra gelem mangkat aja pisan-pisan kuwi ngambah klampe sireng kene. Para te pandam sumuluk